capite yo capit yo capite urang percuma ayu sikile polang mungkae sing gelem nyemangati nyong lah langkah sing gelem nampa nyong kejaba wong kae nyong. Ya, kepada Ustadz Ulinuha atau Gus Ulinuha, waktu dan tempat kami persilahkan. Al badru alaina min saniyadil wada wajaba syukru alaina fada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabahum bisani ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha. Amma ba'd, hadratal muhtaramul mukarram, para kiai, para alim, para ustaz-ustazah yang saya ta'zimi, yang saya hormati, keluarga besar, pemerintah, Forkom Binca Padik Raja, Bapak Camat yang hadir yang saya hormati, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek yang saya hormati yang hadir, jajaran Babinsa Babin Kamtibmas yang saya banggakan, yang saya hormati pemerintah desa Kedung Randu, Songsong Agung Kedung Randu yang saya hormati, yang saya banggakan, semua perangkatnya yang tansah kula hormati. Keluarga besar PTS BPS yang saya hormati, Bapak Firman, adalah Ibu yang saya hormati, Pak Direktur Pak Adi Wijaya, seluruhnya yang saya hormati, yang saya banggakan. Keluarga besar PTS BPS yang saya banggakan, seluruhnya karyawan yang saya hormati, panitia dan jajarannya, grup Hadrah Sumduduror dari Purwokerto Mas, yang saya hormati. Napa namine? Nurul Muhammad. Purwokertone pundi? Tung Bandeng. Alhamdulillah yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milih tunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iwak bandeng buntute abang,
percuma ganteng ora gelem sembayang capite yoyo capite urang percuma ayu sikile polang ora gelem sembayang urip nang donya sepira suwene bebasane kaya wong mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate Allahumma salli wa sallim ala sayyidina lana Muhammadin adada ma salatan daimatan bidawami mulkillahi monggo sareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi urip ning donya urip ning donya sepira suwene bebasan iku kaya wong kang mampir ngombe mula ayo padha sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma godhong laban cecel pinggire keluargane Pak Firman muga tambah bahagiane godhonge kates godhong pepaya SBPS muga tambah maju jaya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi godhonge menur warga Kedung Randu muga tambah makmur
lor godhong sirakaya godhong sirakaya godhonge bayem warga Padeka Raja tambah ayam tentrem amin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawabi mulkilahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji Sura Minggu Kliwon, siji Muharram Senin Manis. Kabeh-kabeh tinggo ana dina manunggaling taun, ana dina tanggal taun, ana dina jati ngarang. Dieling-elingi wong Jawa, wong Gedung Randu, aja karepe BLT bae sing dieling-eling. Siji manunggaling taun, loro tanggal taun, nomor telu jati ngarang. Siapa gue? Manunggaling taun, gue sedina sedurunge tanggal siji. Manunggaling tahun 1 hari sebelum tanggal siji, berarti akhir bulan besar. Nek dipet dinane dina Minggu Kliwon berarti Setu Wage. Soalnya ana rong dina, ana dina Minggu Kliwone, ana dina Senin Manis. Lah loro-lorone dinggo kabeh, tetep monine siji Sura karo siji Muharram dinggo kabeh. Angger sing nganggo Minggu Kliwon berarti kang setune Setu Wage nggo khusus tahun siki aja tinggo ngapa-ngapa wong dinane dina manunggaling tahun. Apa maning tanggal taune Minggu Wage karo Senin Manis. Walaupun Minggu Kliwone adalah tibane ayam tentrem, soale jeme totale 13, minggune 5 kliwone 8 pira 13 tibane ayam tentrem. Pancen tibane ayam tentrem gombojo Minggu Kliwon apik, gombojo Jumat Pon 13 apik, gombojo Kemis Manis 13 apik, gombojo Senin Pahing 13 apik. Tapi nek tahun niki mulai tahun ini Minggu Kliwon ora dienggo, soale tibane adalah tanggal tahun siji Sura. Nomor telu Jati Ngarang. Jati Ngarangnya berarti nek sing Minggu Kliwon Jati Ngarangnya berarti setelah hari siji, berarti dinane Senin Manis tambahane Selasa Pahing. Soalnya siki kan ana rong dina, Minggu Kliwon karo Senin Manis, dadi ana patang dina, Setu Wage Minggu Kliwon, Senene Manis, Selasane Pahing. Patang dina nek sing nganggo ya monggo, ora dienggo nggo apapun acara kecuali slametan. Pertanyaannya adalah kenapa wong Kedung Randu wulan Sura rata-rata dalam tanda kutip ora kabeh, rata-rata wulan Sura ngilari mbojokna bocah mantu nang wulan Sura. Ki ana jawaban sing nang kula mandan ya Allah nyenengi. Jawabannya kayak gini. Nang apa sih wulan Sura ora tinggo nggo bojo apa aja bojo wulan Sura? Sebabnya apa? Nyi Roro Kidul mantu. Kayak gini, angger pertanyaannya kayak ini ku jawabannya seperti itu. Pertanyaannya adalah kenapa wulan Sura ngilari gombojo nikah dan sebagainya? Mereka Nyi Roro Kidul mantu. Sing arep kondangan siapa?
Sing arep kondangan juga bingung. Jenengan mangke pulang dari sini harus punya jawaban yang ilmiah. Ngaji sama Pak Firman, ngaji sama kula, pulang dari sini punya jawaban yang ilmiah. Kenapa bulan Sura? Kenapa bulan Muharram? Orang Jawa mayoritas ora kabeh, rata-rata walaupun ora kabeh. Kadangkala aja bulan Sura, ngolet bulan liyane. Oke. Walaupun boleh, misalnya sampean tanya kali kula, Pak Firman bertanya, Mas, misalkan saya bulan Sura menikahkan anak boleh? Boleh Pak, boleh. Siapapun tidak berani melarang-larang wong bojo nang bulan Sura. Presiden sekalian, bupati sekalian, camat sekalian, setiap kita adalah camat, calon mati. Langkah sing wani kiai sekalipun rawan ning larang-larang bocor nang wulan Sura, cuma bukan melarang kalimatnya nek bisa aja. Walaupun oli angger ora oli salah. Masa wong bocor dilarang-larang? Masa wong ibadah tinggal ngel? Ndak boleh. Ngel-ngel barang apik. Ndak boleh melarang-melarang barang ibadah. Silakan. Cuma kan kita cari baike. Mencari yang terbaik diantara yang paling baik, kan begitu. Wulan Sura ora dinggo mantu, nikahan, ijab, boyongan, terus apa maning, sunatan ninggo tinggo ya ora apa-apa. Saya juga ndak berani melarang-larang. Tinggo yang ngono ora ya ora apa-apa. Sebab masulun rawan larang duitmu. Utang bank ya kono sing nyetori. Kene ora wae apapun, ora andil ora apa, mung bisa ning ngomong saya aturaken dasar tinggo ya ora apa-apa. Cuma kalau jenengan takon oleh apa ora, jawabannya mantep oleh. Jawabannya boleh apa ndak? Mantap jawabannya boleh. BOLLH boleh. Apa Bu? Satu kali lagi. Baik, TK Pertiwi yang saya hormati. Boleh. Siapa sing ngelarang? Rawan ngelarang. Tidak ada yang berani melarang nikah di bulan Sura. Langkah sing wani ngelarang. Mulane tinggo ngono ya ora apa-apa. Cuma wong takon kudu ana sing mawi dasar, tak paringi dasar. Kenapa sih bulan Sura seperti Pak Firman nyantuni yatim piatu, bikin acara selamatan, bikin acara kirim arwah, bikin acara kirim doa, syukur datang Allah, jaluk selamat datang Gusti Allah, nyantuni yatim mengamalkan al-yadul ulya khirun min yadi sufla. Kaya dene Kanjeng Nabi dawuh, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha. Aku dan orang-orang sing tresna karo anak yatim, ngopeni anak yatim, minimal cinta karo anak yatim, syukur-syukur nyangoni anak yatim, nyantuni anak yatim fil jannati, mapan nang swarga. Jeng Nabi menunjukkan dua jari hakada, seperti dua jari ini berdekatan. Amin Allahumma amin. Ya Robbal. Soale Kanjeng Nabi ngrasakna yatim umur 2 bulan nang kandungan dadi yatim ditinggal rama. Loh, umur 6 tahun ditinggal biung, yatim piatu umur 6 tahun lagi butuh kasih sayang ibu, lagi butuh kasih sayang wong tua. 2 bulan nang kandungan yatim, 6 tahun nang lare-lare waktu zaman kecil yatim piatu titipna kakine sopo Abdul Muthalib, Sayyid Abdul Muthalib dititipi putu umur 8 tahun Kanjeng Nabi, kakek tercinta meninggal titipna pamane, kesurang-surang angel melu kaki melu paman, mulane ngrasakna dadi yatim Jeng Nabi, mulane temenanan seneng karo anak yatim. Kita ora bisa mencukupi anak yatim, kebutuhannya ndak bisa. Setidaknya kita ikut membantu, kita ikut tresna, kita ikut memberikan yang terbaik sebisa kita dengan banda karo bandane, ilmu karo ilmune. Nggih, sikin yang nyantuni tok, bocah orang ngaji karo kepriwe. Mung disantuni duit tok, ora disangoni agama arep kepriwe. Mulane cara gampangane aja seneng aweh iwak, seneng aweh jala. Maksud mboten? Nek seneng iwak dipangan entong, esuk mangan apa bingung. Tapi nek aweh jala sekenang nggolet iwak nang kali, nang ndi maning, nang sawah,
nang sapa di kerajaan aki-waki ya. Iya. Lo coba. Nggih, mila paringi ilmu. Bocah yatim sekolah. Justru sing gaya niku nyekolah anak yatim sing tambah 10 rezekine sebabnya apa? Bocah yatim sekolahna. Semampu kita sekolah nanti sekolah ya semampuku ya nggih kon sekolah duwite ditabung dadi amal jariyah ilmune sakanak yatim mengko mengalir ilmune manfaat mung dhewe duitnya nggo tuku some entong ya wis nya nggo tuku sotone dipangan entong ya wis tapi ketika disekolahaken dengan bandane duwe banda karo bandane duwene ilmu karo ilmune duwene donga karo dongane. Kenapa Pak Firman bikin acara seperti ini? Kelingan kalimat wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Kenapa Pak Firman bikin acara PTS gawe acara kaya niki dongakna kanca batir nyantuni anak yatim ngrewangi dulur tangga sedekah rasa sedekah cinta dan sebagainya. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wonge sing esi kepengin ditulungi karo Gusti Allah syarate aja bosen-bosen nulungi kanca batir dulur tangga teparo duwe banda karo kekuatan bandane duwe ngilmu karo ngilmune apa yang kita punya duwe tonga lidah aja abot dongak na dulur tangga teparo dongakna kancabat ire kira-kira ibu nang dur sajadah kira-kira tahu apa ora dongakna tanggane dongakna batire sing mesti lendo nganggo awake dewek. Ya Allah, muga-muga daganganku laris, kuku dan ku. Ya Allah, muga-muga daganganku laris, rezekine lancar, keluargane berkah Pak Firman. Ibu, ya Allah, muga-muga aku le dagang nang pasar paringana lancar berkah. Sing dadi petani panene melimpah ruah. Ya Allah, sing jomblo apa dongamu Mas? Ya, nggo dewek biasane. Ya Allah, muga-muga nyong wong lanang oli bojo ya bojo wadon. Ya Allah, dhuwure ya paling ora ya 170 cm ya Allah. Sing sendale dhuwur ngarep ya Allah. Ya Allah, sing putih glowing, rambutnya sebokong. Bokonge rambut. Ya Allah, sing irunge mbangir, kupinge mandan drebebeng ya Allah dan sebagainya, sing behane 38 ya Allah. Biasanya rata-rata kita lendonga sok egois ndong nganggo kepentingane awake dewek mulan nake sing pada watul ya Mas nyong donga urung dijabah kenang apa rata-rata kita ndonga kon nggo awake dewek tok. Mulane wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wong nang kedung randu esi kepengin ditulungi karo Allah aja wegah aja bosen nulungi kancabat nulungi wong liya modele kaya ngapa citakane Gusti Allah. Lan sapa wong sing kepengin dongan dirongokna karo Allah syarate aja bosen aja wegah kita menolong paling mudah dengan cara mendoakan dongak nah amin Allahumma ya robbal. Tak paringi dasar kula maturana dasare lho dening ya ora lah ngaten ngapunten Mbak kula tak anu nggih ngapunten ngapunten nah ngaten nggih ngriki nggih Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah kenapa bulan surah Muharram boleh kula matur boleh siapa sing ngelarang boleh. Yang pertama saya mengatakan menikah di bulan surah boleh, menikah di bulan Muharram boleh, tidak ada larangan apapun dan dari siapapun boleh.
rolas wulan apik kabeh. Muhar utawa sura apik, Sapar Mulud, Bagda Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sadran, puasa apit besar, rolas wulan apik kabeh. Apal mboten? Sura, Sapar, Mulud, Bagda Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sadran, Syaban toli Hijriyah, Sadran, puasa Sawal apit besar, rolas wulan apik kabeh. Dina pitu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu apik kabeh. Pasaran 5 kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage apik kabeh. Windu ana papat sewindu 8 taun, windu ana papat siji windu adi, windu kuntara, windu sancaya, windu sengara apik kabeh. Tahun ana 8, tahun alif, tahun b, tahun jimawal, tahun jimakhir, 8 tahun niku sedaya apik kabeh. Langkah sing elek, langkah sing ala apik gina bangge. 8 tahun APKB, 4 windu APKB, 5 pasaran APKB, 7 dina APKB, 12 bulan APKB. Tapi apa salahnya kita mencari yang baik, terbaik diantara yang paling bulane ana loro sing apik nggo nikah, apik nggo bangun peletakan batu. Siji wulane besar Zulhijjah, nomor loro wulane Sadran Sya'ban. Kuwi apik banget. Kabeh wulan apik, tapi wong Jawa lebih paling banget ngilari nang wulan Sura. Pertanyaannya itu kenapa yuk Mariatun? Kenapa ngilari bulan Sura? Nggo ngapa-ngapa boleh, cuma ngilari boleh tapi ora pantes. Ki cara pati kerajane olih tapi ora pantes, olih nek olih tapi ora pantes, ora kewes, ora luwes, cara luwih jerone ora ilok. Apa yuk? Ngerti ilok? Kayak sing 500-an ya. Angger panganan apal. Ya. Oleh tapi ora pantas. Kenapa? Bulan Muharram Asyura 10 suro jeng Nabi keluargane berduka berkabung nelangsa. Ini alasannya. Kenapa Asyura 10 surah 10 Muharram Kanjeng Nabi keluargane berduka, Kanjeng Nabi berduka, konflik negara ora rampung-rampung, mulane jenengan dadi wong Padikraja sing gede syukure. Kenapa? Walaupun secara sumber daya alam ora sekaya sesugih minyake kayak Mekah dan sekitarnya, Timur Tengah daerah kana-kana, Mesir dan kana-kana, Irak, Iran dan kanang-kana, tapi kulo mantep jenengan yakin golagokin. Apa yuk? Yakin golagokin banget, yakinnya soalnya banget, yakin apa ini Padikraja memang perkara sumber daya alam tidak sekaya minyaknya kayak dene Timur Tengah, tapi jenengan kudu bangga dan seneng subure lebih subur Padikraja, nyaman aman damai lebih aman damai nyaman Padikraja, terutama kedung. Buktine apa? Sholat kari sholat, adzan ora dilarang-larang. Lu coba, apa anak negara ngelarang adzan? Anak. Tapi ke Padikraja adzan ora dilarang, malah di kon nganggo toa, kon nganggo speaker. Men wong pada ngerti manjing waktu sholat karo seruan kon pada mangkat maring masjid. Ayo pada sholat lantaran hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ki adane Cilacap.
Angger kedung randu luwih alus maning. Saking aluse ora krungu nang kuping. Ora dilarang, malah dikon ayo adzan, camate sembayang, bupatine Pak PJ melu salat, seneng bunga bangga. Negara kanak-kanak anak kon adzan dilarang aja adzan. Ada yang boleh adzan tapi kon nganggo bahasa negaranya sendiri. Dulu ada seperti itu. Coba nek misalnya adzan modele karo bahasa Padi Keraja, takbir karo bahasa Padi Keraja. Allah gede banget. Allah gede banget. Salat nganggo bahasa Arab wajib. Tapi nek solawatan ya bahasa Arab, tapi kan syairnya ben wong pada mudeng. Kulo yakin ibune ngesuk manggut-manggut solawatan karo Syarifah. Syarifah niku Habib Padon Syarifah. Ngaten niku jenengan ngesyukur manggut-manggut tok. Khairul bariyah artinya apa? Artinya apa? Mulane digawe versi Jawa. Ben ora mau manggut-manggut anu manggut bingung. Ki anu apa? Wis pokoke manggut-manggut. Yang dilala putune ya takon, Mbah, kayak artinya apa itu artinya apa? Mbu nyombo ora ngerti meneng. Mulane nganggo bahasa Jawa ben apa jenengan ngerti. Utawane ben mudeng saire. Khairul bariyah. Ana sair Jawane tambane ben jenengan ora kur manggut-manggut tok karo ndelok iki. Oh iya mbu artine apa sih kae? Sabtu penting manggut-manggut iki. Ya mbu artine apa? Khairul bariyah nadarah ilayya ma anta illa. Artinya apa? Mbe khairul bariyah nadarah ilayya ma anta illa kanzul atiyah ta'illah kanzul atiyah. Ben ora mung bingung tok, ada syair Jawanya. Gusti Allah iku kuwasa. Oh Gusti Allah kuwasa. Iya gawe kewan lan menungsa. Oh bener gawe langit lan segara. Banyumas kan orang nana segarane. Ya sorry. Ya maaf. Udus sih lagi ngenyek sih orangnya. Ya maaf lah ya. Tapi nyatane Pak wong mau sedolane maring Purwokerto kabeh, tapi nyatane iya. Padahal pereke maring Cilacap, tapi nyatane berarti niki Banyumas disenengi wong Cilacap. Ya. Amin Allahumma. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk birang-birang cacahe tanpa wilangan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji adbat zayyajirat. Allah Allah ya uhailal ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi' sya'ni wa daraji adbat zayyajirat. Allah ya uhailal judi wal karami. Wulan sura umat Islam lakonono
cacahe rolas perkara puasa salat silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya syahdi wa daraji adfatain jiratal Allah Allah ya usap sirah anak yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngetroki kuku aja dingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping 1000 wacanono ya Rasulullah salamun alaihi ya syahdi wa daraji adfatayn jiratal alamin sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong larang usap sirah anak yatim sedekah masak enak mayorakan keluarga ngetroki kuku aja dingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping 1000 wacanana ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah rafi'a syari wa daraji adfatayn jiratal alamin Allah Allah ya wailal judi wal karami uripe ayam maromong soaman tunungi rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kang arana saleh bagus bagus atine karena mapan saring ilmune lakotareka lan ma'rifate uga hakikat mancing rasane ya Rasulullah salam salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji al-fatayn jiratal alamin Allah Allah ya wailal judi wal karami Allahumma shalli ala Muhammad baleni wulan sura wong gedung randu lakonana
keutaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim marang ulama nganggo celak. Dadi sing ngarane celak kuwi sunah lanang karo wadon. Kula ana wong lanang celakan ibantinya ya ora Kanjeng mulane ke ngajal berzanji dibuka berjanjene nang kono ana kalimat bahwa Kanjeng Nabi lahir saka rahime ibu sampun dalam keadaan ngagem celak. Sing ngarane celak kan sunahe Kanjeng Nabi ora lanang ora nganggo celak atus lan tilik wong lara wong mriyang min gede syukure kula jenengan. Iya ya jebule sehat kue larang, jebule wong kepengin napas kue larang dolan maring kana Margono dolan RSUD Banyumas ngapa tilik wong mriyang ben ngapa kula jenengan gede syukure. Iya ya wong sehat larang jebule ya mung kepengin napas anggo selang kayak disumpel kayak nikah anggo tabung gas tabung oksigen mung daya-daya maksudnya mung daya-daya kepengin napas nggih napa nggih lho syukur alhamdulillah Gusti jenengan maringi kula napas murah orang murah orang bayar alhamdulillah samparan paringi sehat melaku maring tempat ngkene ngalaberkan nang tempat ngriki ya Allah paringi sehat mripat sehat kuping sehat telinga sehat awak sehat jantung paru-paru tenggorokan ibune mlaku-mlaku ora ya aja le sehat dompetnya ya sehat Allahumma mung daya-daya kulan jenengan iya ya tapi ngelombo ora ulih tapi ana sunah ngelombo sing disunah kenapa ngelombo nih aja langsung jujur nek ngarepe wong mriyang. Ibu kenang apa Bu? Ya Allah yut gulune nyong cengeng kaken wedhus wingi kurbanan apa ya gulut cengeng ya Allah terus makpet makpiar wetenge larane pol-polan dengkule gringgingan ladu semutan ora mari-mari ibune jujur wingi tanggaku kayak terus mati sumpah yakin ya jakaya niku dihibur niki sunai Kanjeng Nabi tilik wong mriyang karo dihibur anak buah ya gawa buah anak seperlune kula jenengan melu sedekah ya walaupun sing mangan sing tunggu iya iyalah sing mangan ya sing tunggu iya mulane pada senang tunggu wong mriyang ya gue pada mangani panganane bae sih ya Allah ya ora masalah wis melu nyanyung bisane duwe bandap oh wis panen mundul gawa mundul setronton apa-apa gawakna kabeh ya wis rambung maksud dihibur ya yo sing sehat ya yu ngesuk bisa pengajian maning bisa numpak kodong-kodong maning ya yo dihibur niki ketone sepele tapi ganjarane gede amin Allahumma modal omong menghibur lho coba nyeneng itu li ora kudu sing kana-kana sing kae-kae bisa nih duwe omong menghibur dengan kata-kata yang indah lho kadangkala ngibadah sing ora kerasa menghibur orang lain dengan kata-kata sing enak nang kuping kepenak dan semangat amin Allahumma sing semangat sing sehat ya yu ngesuk bisa jonjangan maning le ngesuk bisa pengajian menumpak kodong-kodong tuli seneng yu solawatan iya lu muga-muga nyung sehat amin ditongakna kirimi fatihah Allahumma bulan surau mati Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara terus ngusap sirah anak yatim sedekah orang mung disep-usap tok ora diguyur sirahe iki ora diusap sirahe iya sedekah
Pak Firman tidak bisa mencukupi kebutuhan, tapi setidaknya dengan anak yatim itu sayangnya ada, perhatiannya ada. Amin Allahumma. Duwe banda karo banda, tenaga karo tenaga, tonga karo tongane. Apa yang kita punya mumpung surip nang alam dunya, khairunas anfa'uhum linas. Wong sing ana manfaate nggo wong liya. Mergane besok Gusti Allah ora mung takon karo awake dhewek tok, tapi takon karo tanggane, takon karo kanca batire, takon karo karyawan, takon karo wong liya kon dadi saksi. Kepriwe pulin apik apa ora? Ngrenyung sing ditakoni apik. Tapi ora mung takon awake dhewek tok. Besok takon karo batire gula, takon karo kancane gula, tangga teparone gula, termasuk jenengan iki. Ora mung jeneng sing ditakoni apike, tapi mulane wong mati artiga maring kuburan ana kata-kata napa? Sae nggih, sae. Wong liya sing ditakoni kon dadi saksi kesaenane wong niku. Mulane kula matur ngibadah ora mung kaya tok. Orang mung kaya ketok tapi gawe seneng kanca batir, mbombongi kanca batir niku ketone sepele tapi ganjarane gedhe. Dadi antarane besok mati niku lan jenengan wong liya pada kelangan. Ya bareng Nini Mariati mati kaya kelah nyong jan temenan. Mariati kanakan udu kene yuk. Udu Mariati kene udu, Mariati kono-kono. Lah barang Nini Mariatun mati jan lah nyong kelangan banget. Mungkae sing gelem nyemangati nyong lah, langka sing gelem nampa nyong kejaba wong kae nyong mertamu merdayo jan apa-apa ditok-tokna. Saking cepete langsung sat wedang urung tekun inum terus dikugut maning saking cepete. Jan ora kaya. Dadi apa meninggalkan kesan apik. Lho niki Allah ora mung takon gulan jenengan tok, takon kanca batir dulur tangga tepa. Mulane mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu. Sapa wong sing iman datang Allah lan dina akhir, hendaklah dia falyukrim jarahu mulyakna tangga teparo, falyukrim dhaifahu mulyakna dhaif napa tamu-tamune. Memang kita tidak bisa gawe seneng wong akeh langsung ora bisa. Kon bombongi wong akeh semenake ndak bisa. Cuma kita berusaha, nek ora bisa sempurna minimal aja babar blas tegese dituntut semampu kita, kita gawe wong seneng maring awake dhewek ora bisa. Itu sesuatu yang melelahkan, sesuatu yang dadi wong semene kon seneng karo Pak Firman kabeh seneng, tangga teparo seneng kabeh, wong liya seneng kabeh, sesuatu yang melelahkan. Tapi tugas Pak Firman, tugas saya adalah semampu kita, bantu semampune, bantu sebisane, gawe seneng semampune, gawe seneng sebisane. Kenapa? Kaidahnya adalah kalau tidak bisa sempurna minimal aja babar blas. Mala yudroku kulluhu la yutroku kulluh. Kalau tidak bisa sempurna ya aja babar blas, tegese semampu kita, sebisa kita. Amin Allahumma. Ngusap sirah anak yatim sedekah, masak enak. Sing biasane wingi-wingi paling pol kangkung bayem kowe be anu bruwunang paceran. Ya Allah seneng bayem kangkung. Lah siki mandanane bedane sending lah, ya daging lah, ya ora ketang wingi luwian korban ejanan nang freezer. Lah nyong ora mangani daging maning masulin nang apa sih? Lah jere Pak Dokter gue jere wong-wong kedung randu soten sing arane daging wedhus marai darah tinggi. Jere sapa? Daging kambing kesukaan dahare Kanjeng Nabi. Dahare Kanjeng Nabi senenge kambing, daging niku kesenengane banget. Lah sing marai darah tinggi udu daginge mutlak apane? Minyake, santene, uyahe, campurane. Paling pol duwite bener Mas, larang sih oleh toko. Aduh nangkane puyeng banget nang kene. Ya Allah. Daging wedhus apa mengandung kolesterol? Daging wedhus orang mengandung kolesterol. Wedhus kue tidak mengandung kolesterol. Wedhus kue mengandung cempe.
Mulane wingi ayo rampung Idul Adha wingi ya Allah ana ibu-ibu maring dokter. Pak dokter ana apa yuk tulung nyuh diperiksa lah tulunglah aduh nyong lemes dedes lemes ke aduh lemes kenene cengeng gulune cengeng beyekane nyangkrengan apa ya Allah ki kaya nut-nutan karo pecah-pecah ndase gula niki Pak dokter tolong ibune wingi kaken mangan daging ya anu wingi nyong mangkat maring acara kayak keluargaan kumpul-kumpul keluarga dulur tangga pada kumpul kabeh ibune mangan daging nyong ora seneng daging sate ya nyong ora seneng daging gulai nyong ora seneng santen lah bisane dhuwur ki darah tinggi ki nang apa sih tanggane gelange gede-gede. Aduh, mulane nang warung salon pesentong kabeh kowe. Templekane apa? Kaken ndeleng nikmate kanca batire. Tanggane tuku kijang tangi turu. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku Pajero atine panas njaba mulane darah tinggi gara-gara ndeleng gelange wong ampun nggih mulane kula jenengan donga ya Allah paringi rezeki gampang kabeh rezekine gampang barokah Allahumma ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngetoki kuku aja tingu tawa-tawa Suratul Ikhlas kaping 1000 wacanono iki diwaca kapan terserah jenengan masuk Muharram 1000 dibagi sebulan ya ora apa-apa 1000 dibagi minggu ya ora apa-apa 1000 dibagi sedina 5 waktu ya alhamdulillah kalau ora bisa sempurna di awal kula matur ini bukan barang wajib karena kula ya pribadi ora wani majibaken barang sing ora wajib cara sulam taufik napa mas ijabu malam yajib hukumnya tidak boleh mewajibkan barang sing hukum dasare ora wajib tapi semampu kita utusi majibaken ora monggo niki ngalap barokah sunnah ing dalem bulan Muharram amin Allahumma kembali ke pengajian di awal kenang apa bulan surang ngilari wong Jawa wong Pathik Raja wong Kedung Randu bulan surang ngilari bulan Jawa bulan surah niki wong Jawa nikah dan sebagainya yang dalam bulan surah boleh cuma patut kepatutan orang Jawa ya dipakai apa ya pantas apa ya patut bulan berkabungnya Kanjeng Nabi bulan berdukane Kanjeng Nabi go seneng mergane bulan Asyura 10 surah Jeng Nabi keluarganya kelangan putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain kepalanya terpenggal lepas antara kepala karo badan gara-gara konflik negara konflik politik ora rampung-rampung gara-gara kursi jabatan nganti wong tega tegel menghalalkan segala cara ora seranta atine nganti tega tegel membunuh putune Kanjeng Nabi membantai keluargane Kanjeng Nabi di sebuah tempat yang namanya Karbala daerah Irak anat kota arane kota Karbala tempat luas amba jembar Karbala tempat di mana putune Kanjeng Nabi dibantai habis-habisan di bawah komando Ubaidillah bin Ziyad di bawah pemerintahan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan niku gara-gara konflik mulane jenengan bersyukur nang Kedung Randu walaupun ora sesuki kaya Mekah Madinah kanang-kana tapi kene aman arep salat kari salat ana lho salat ora bisa aja maning gawe acara kaya niki kumpul-kumpul wong salat tok pribadi ora bisa Allahu Akbar tonyor-tonyor karo bedhe
mobil, tonyor-tonyor karo pistol, didupake, dijajaki, dikejuki anak apa, didupaki, dipancal ndase dan sebagainya. Mulane melas. Mulane kita bersyukur nang Kedung Randu seneng. Walaupun orang sesuki makemeti nang kana, tapi yakinlah di sini tempatnya nyaman, aman, damai, berkah. Nggih napa nggih? Aman, nyaman, damai, berkah. Kedung Ran Pati Raja. Salat gari salat, adzan langkah sing larang, arep niki terbangan ya monggo, hadrowan simtuduroran atawa simtuduror perjanjian Al-Barzanji, Mbah Jafar Al-Barzanji, simtuduror Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ya ayu pada nglakoni terbangan proko-proko kijing-kijing proko-proko kijing-kijing proko langkah sing larang lho, proko-proko kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing opo-opo kijing-kijing opo-opo kijing-kijing pung-pung gelem nih ini iki dirongok-rongokna lho pung-pung gelem mumpung gelem. Sing cilik kayak tulisannya apa mi? Berak ding gring. Nanti gabung ya enak banget nang kuping, ngopok-kopok ijing pung gelem, opok-opok ijing pung gelem, mumpung gelem. Amin Allahumma. Mulane wulan surah wong Jawa kalimate ajalah. Wulan surah wulan berkabung duka cita. Putune Kanjeng Nabi gara-gara konflik negara ora rampung-rampung, politik ora rampung-rampung, negara konflik nganti wong tega tegel karo putune Nabi sapa? Sayyidina Husain beserta keluarganya remuk jujuk, remuk bubuk dadi rempon. Gara-gara napa? Gara-gara konflik sing ora rampung. Sayyidina Abu Bakar kapundhut sakit, genti khalifah Sayyidina Umar dibunuh oleh sinten Abu Lu'lu'ah budak Persia. Sayyidina Umar kapundhut sedo diganti oleh Sayyidina Utsman, ganti Sayyidina Ali dibunuh nalikane badhe salat subuh oleh siapa? Orang Khawarij, ahli ibadah, ahli salat, ahli puasa, ahli zikir, orang Khawarij. Siapa namanya? Abdurrahman bin Muljam. Sapa? Orang Khawarij nganggep wong liya sing ora cocok karo dheweke kafir, nglakoni salah sedidik kafir, ngarani wong liya kafir. Niku orang Khawarij, merasa dia paling suci, paling bener, liyane salah, sing ora cocok salah, sing ora cocok karo awake dhewek kafir, sing ora cocok karo kulan jenengan salah. Niku orang Khawarij. Bahkan orang yang membunuh Sayyidina Ali yang dikatakan Nabi, ana Madinatul ilmi wa Ali babuha, aku adalah kotanya ilmu dan Sayyidina Ali mantuku adalah napa? Babuha, nopo? Pintunya, nopo? Lawange. Aku kotane, Ali lawange. Tugu selamat datang nikah masuk lewat Sayyidina Ali. Kan kayak niku. Kue bae orang yang membunuh pintu ilmu dari Kanjeng Nabi adalah wong sing ngaling ibadah, wong sing salate mempeng, wong sing sujute nang kene ngantek ngapal kene, wong sing temenanan tapi nyatane dicap dadi kafir mergo napa? Niku merasa paling suci, merasa dirinya paling baik, sing ora pas karo dewek kafir, sing ora pas karo cocok karo kita salah, neraka bid'ah, salah, neraka bid'ah. Kalimate berikute kafire dewe gak digateke mega yen isih hati akale ndep temen adane ya yen isi kotor ati ora dipencet nadane ya nyong bingung iki Kang aran soleh semono ya ya ngono ya kurang gede ake kang apal yo Quran hadis san firde leyane kafir dewe katikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor
politik. Sayyidina Ali dibunuh oleh bukan orang kafir, tapi orang sing ngaling ibadah, sujude ngedem, puasane mantep, ngungkuli sahabat liyane. Namanya Abdurrahman bin Muljam yang membunuh Sayyidina Ali ketika akan sholat subuh. Sayyidina Ali kapundhut, genti Sayyidina Hasan sedo diracun, genti Sayyidina Husain pemerintahan dipegang oleh Yazid bin Muawiyah. Sayyidina Husain ingin nempuhaken ke pemerintahan ora sah, ora gelem mengakui. Akhirnya sing ora cocok karo Sayyidina Husain membunuh Sayyidina Husain. Gara-gara konflik negara ora rampung itu terjadi 10 Asyura, 10 Muharram, 10 Suro, cara padi keraja. Mulane bulan Sura kalimatnya adalah gawe bubur abang bubur putih, mergane kelingan bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Di tempat Karbala getih bercucuran, balung berserakan, mayat di mana-mana, melas sampai kepala Sayyidina Husain iku diarak-arak, dikon muter karena sampai ke Damaskus di hadapan Yazid, ibu kota Suriah Damaskus waktu itu. Disowanaken teng ngarepe Yazid ge sirahe putune Nabi, melas banget ya Allah. Dimuter cara misale ana sirah kok digamari muter Purwokerto, maring Batu Raden kana munggah, muter maning Purbalingga tekan Sokaraja maning muter ngene maning. Ya Allah, nasirae putune Kanjeng Nabi diewer-ewer. Ngerti diewer-ewer? Diarak-arak, di kaya pawai kae. Ya Allah, ditenteng kaya nika. Sirah lho Pak, sirah kepalanya udah kepala wedhus, kepala putu tercinta Kanjeng Nabi Sayyidina Husain. Ya Allah, melas temen. Ya Allah, mulane napa wong Jawa padi keraja aja bulan Sura lah melas karo Kanjeng Nabi. Bulan duka, bulan berkabung, bulan sing gawe petang dedet jagate. Keluarga Nabi remuk waktu itu sedoyo, yang selamat diantaranya anak kecil. Seketika putrane Sayyidina Husain dadi yatim. Mulane Mas Firman damel acara santunan kelingan buyute Nabi dadi yatim nang peristiwa niku. Mulane damel acara nyantuni yatim piatu. Walaupun Pak Firman kula jenengan ya ora bisa mencukupi kebutuhan, mergane langka cukup soalnya, tapi kita sebagai orang yang beriman, umat Kanjeng Nabi sing diparingi rezeki lebih, ayolah kita sarang-sarang mengamalkan aliyadul uliya khairun min yadi sufla. Dadi wong sing dermawan ngoti tambah rezekine karo Gusti Allah sing berkah, sing kathah, sing murah. Amin Allahumma ya robbal. Inilah jawaban kenapa bulan Sura wong Jawa ora uli utuh, tapi ora pantes temen ngelakoni apa-apa sing hubungannya karo senang-senang. Bulan Sura bulan berkabung, bulan duka. Juga di bulan Sura krihin 10 Muharram diterimanya tobatnya Nabi Adam, diterimanya tobatnya Nabi Yunus, Nabi Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tobatnya Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Mulane bulan Sura kebek priyatine gede, priyatin riyadhah. Bulan Sura bulan go meneng, bulan go menang, bulan go tirakat, bulan go berdiam diri, bulan go puasa, bulan go merenung. Niki nggih bulan Sura. Bulane boleh hajatan monggo, cuma ya apa ya pantas kan kayak niku. Apa ya pantas bulan Sura wong bulan go merenung, bulan go napa? Iya prihatin go merenung, muhasabah diri. Iya setahun sing kepungkur kita punya salah apa, kita renung ing dalam bulan Sura, ing dalam bulan Muharram. Lantaran ibadah sing wau kula aturaken, mugi-mugi kita latihan sareng-sareng ibu nggih. Udu keminter kemaki mboten, kula ya latihan, kita sama-sama latihan belajar ngalap barokah Gusti Allah. Lantaran ing dalam bulan sing diberkahi Allah wujude bulan Muharram. Amin Allahumma ya robbal. Supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku sulada
supaya dadi ulul albab. Aja murid iku sul adab supaya dadi ulul albab. Sifate ingkang bagus iku 5, i'amal terus kang husnudane marang guru. Tingkah lakune kang adil iku husnudane marang guru. Tingkah lakune iku husnudane marang guru. Kaping pindhang ngelakoni perintah saking guru, ikhlas manah. Kaping pindhang ngelakoni perintah saking guru, ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Selagine ora maksiat iku anut hukum syariat. Kaping telu tinggal cegahan saking guru, awe pituturan. Kaping telu tinggal cegahan saking guru, awe pituturan. Kaping papat hormat gurune. Kaping 5 ndongaaken bagusane. Kaping papat hormat gurune. Kaping 5 ndongaaken bagusane. Monggo sifate murid ingkang bagus iku 5, i'amal terus kang husnudane marang guru. Tingkah lakune kang iku husnudane marang guru. Tingkah lakune kang iku husnudane areng monggo maula
حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Kita doakan Fatihah, kirimkan 10 tahun milad yang ke-10. Muga-muga SBPS Pak Firman sedaya keluarganya, keluarga besar PT SBPS tambah berkah, dijamin mulia dunia akhirate, dijamin maju jaya lancar rezekine, selamat bahagia bunga dunia lan akhirate. Allahumma diberikan rezeki sing melimpah luar sehingga lumeber kulan jenengan berkahipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan masyarakat Kedung Randu sing sami rawuh, sedaya pedagang, karyawan, sedaya bakul-bakul sekitaripun sing sami rawuh, sedaya Pak Tarmin, matur nuwun, lagi Tarmin, lagi Tarmin ngaklak ya Allah, sedaya berkahi kabeh niki Kedung Randu padi kerja. Allahumma keluarga sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kada berkah, istiqomah ibadah, peningkatan ibadah, rezekine saged kada lancar saged tindak mekalan Madinah, benjang paringi pecah ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad sareng. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahirina wa walana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma dzikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma dzikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma ighfir liqaumil fahum la ya'lamun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdilana biya jamil hajat wa tutahhiruna biya min jami syayat wa tarfa'una biya indaka ala darajat wa tubalighuna biya sal ghayat min jami akhirati fi hayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil alamina wa taubatan qabla al-madinah wa rahmatan 'inda al-madinah wa maghfiratan badal madinah. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil madinah wa najatan minan nar wa hamadal hisab. Gusti kamu kang mamur ya Allah, keluarga Bapak Firman, keluarga Baldar PTS BPS Kedung Randu ya Allah,
anggenipun bangun teng alam dunya dugi akhirat paring ngono gampang berkah wilujeng selamat ya Allah dipun jamin selamat dunya akhirate dipun jamin bahagia mulia dunya lan akhirate rezeki ingkang kathah ingkang berkah ingkang tur-tur ingkang saged sanggung ibadah ya Allah masyarakat Kedung Randu badhe keraja sepupanipun paringana keluarga sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang barokah keluarga ingkang sae istiqomah ibadah peningkatan ing dalam ibadah mahabbah datang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah bareng berkah wilujeng selamat dunya lan akhiratipun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam wa baraka wasallam wa baraka wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobat kula pangapunten, terima kasih keluarga besar Mas Firman dan Ibu, keluarga besar pun juga PT SPPS Kedung Randu, Pak Adi Wijaya, seluruhnya yang saya hormati, yang saya tersenani, bapak-bapak matur sanget ingkang tandoyo. Sobat kula pangapunten, muga-muga barokah lan berkahi. Amin Allahumma. Terima kasih PT SPPS, terima kasih seluruhnya masyarakat Kedung Randu, Padi Keraja, muga-muga selamat bejadunya lan akhirat. Amin. Turun sanget Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.